Lagu biasanya yang jalan sopo. Kula sinten-sinten. Eh, priwet. Oh. Ora di ketua anggota. Mboten. Sopo-sopo gelem? Nggih, no. Sesuk nang ati, Gun. Tengok di. Kawan. Kula nggih sing genah. Lah ya wong kok yen entuk tanggapan ku laci iso tak gunake. Nggih. Gunane napa? Ya nembang kok. Oh, ngoten. Kula kan sing genah ngoten lho. Iya ya. Aja dipedor-pedor ngoten lek. Ijo. Iki entuk galak iki sing genah. Tati Thank you.
Tak wirin berkatur ke lakon.